Genduk Umi Hafifah coba kaya apa? Kublak suweng. Ada Nduk, ayo. Yo. Umi salim sih karo Gridik. Dan yang terpenting jenengan kudu salaman bekti karo Mas Duduk mumpung bengi iki lagi seneng aweh duit ning sapa-sapa. Siapa ya? Dia duite. Kaliane sampean paringi duit aku ora. Lho, lah kan grup kono. Oh, nek grup kono enggak? Yo nyuwun ketuane no. Ini Nduk. Sing jenenge wong sedekah ora kena pilih-pilih. Apa nek sedekah bocah mahasiswa sing nguri-nguri budaya kaya ngono. Bakale ora lepas kaya kebak. Matur rono. Ayo. Atabatmu kan saya dhuwur nek gelem. Aku TA lho, aku main tugas akhir lho, masa sampean gak mesakne aku. Ren, tangi solo duwe Ren. Lagi deh. Kan kalau kita sesuk kok ini ya. Masa saya 80 Yo arep kepiye-kepiye ngene yo Nduk. Dipun. Masmu kuwi empang nggawa papan. Ya. Nggih. Yen maringi ngono ora gelem ning nggon papan iki apa men sampean lak yo sak padha padane. Ya. Seniman Boleh Pak maring ning kene kon dikira aku pamer. Anu nomor rekening iki. Siap. Rekening Bang. Rekening listrik. Tak sing papen sekretari. Aja mbok gagas ini iki lho. Wong tuwa sing ora kena kanggo sentenane cah enom iki yo ngene iki. Heeh. Dadi bocah sing ngerti tatanane bocah, dadi wong tuwa sing ngerti tatanane wong tuwa. Kepiye yen bocah enom iki iso ngajeni wong tuwa, ya wong tuwa iki iso baliknya kudu iso ngajeni cah enom. Ben iso disendenane iki ngono lho. Aku iki bisa dari mana? Coba dadak karo Mas kae. Dipun. Yo nyuwun pitedah kepiye ngono. Daun ngomong Ora karo nyedak tenan biasane yen karo wong wedok Nek aku wis biasa. Cuk tak omong ya, iki pamane ki nyangone Umi. Mongko karo Umi mbayar SPP utawa di sekolah bayar kos. Otomatis kok aku hikmahe dadi ilmu. Ilmu itu sangat luar biasa manfaatnya. Sampeyan omahe saya gedhong makung-makung cok tingkat pirang-pirang. Maaf ya bos, jadi kalau niku arep nyangoni cah wedok, lek sing ngarep niki kan tadi itu tidak masalah. Terus sing iki ra apa-apa, muga wong lanang. Kulo niku kadang-kadang tuh perang batin ngarepe kulo niku lek nyangoni wong wedok. Karena gini, yen kulo nyangoni wong wedok itu kadang-kadang tuh wanita yang wanita yang ada di dalam hati saya kadang-kadang tuh ketidakterimaan itu muncul mas. Cemburu sosial. Cemburu sosial. Jadi kalau niku nyangoni wong wedok ini antisipasi saya di panggung ini insya Allah patuh sih mas saya. Sopo Mas iki? Lho, kula nyangan niki enek sing nesu Mas. Sopo sing iki? Betul mriki kula ya. Ben jelas Ya ning omah pikir ngomah, sing penting lek kerja ya kerja. Iki dudu wong omah wong. Lek perkara streaming bojoku ra mungkin ndak streaming wong bae ini tak pedhot bisa kok. Lah terus kepiye hubungane ya ngopo nek nek kene iki nggone ngendi ya ora usah dilebokke ati. Ya termasuk grupe Mas Ahyo ki. Kadang-kala ki enek. Ora aku nyawani sapa jenenge Umi. Mesti nesu. Kok suwi tak sana. Ya dikandani to. Ora paham kadang-kadang iki ndak trimo dek. Suwi tak sanani ngono kuwi. Temburu ngono mungkin. Nggih Mas Ahyo. Lagi ngerti aku Pak Yono. Nggih. Sopo kuwi berarti nek temburu wong wedok sinden berarti. Nggih Mas Ahyo. Nggih, barang ngono jenengan. Sopo tak kandhanane tak ukurane wong niat sampeyan apik kok. Nek nek sesuk ben rasa dijak. Ngono lho. Kae to. Seneng Mas. Lho, andine kuwi. Di nomor loro kan Mbak. Seneng niki Mas. Loh. Kula yo sira petok. Oh Mbak Vanessa iki. Seneng. Bentuk niken. Seneng. Lah iki Menika Mas. Jadi
Mungkin kalau nyangoni ini mesti nesu mergo tamu mesti kok sangoni Mas. Mbak iki statusmu iki apa kowe iso ngomong ning kaya ngono buka sing nesu ya. Mantan kula Mas. Mantan apa? Ya. Buka si ayu kaya ngono raimu kaya dibarno. Bukan the outside but from in the heart Mas. Jangan melihat dari sisi luarnya tapi lihatlah dari dalam hatinya. Ayu ki tresno kuwi kok kakon kencana kakon lingko Mas. Kadang kok kula elek Mbak Kasih Ayu ning Mbak Kasih tresno kali kula niku kok delok kula ganteng ramu Mas. Tapi macam yang mak ya. Yang gendruwo rocok iki ora. Sampai lah ngerti statusnya Yukesi Napa to iki? dalam Apa iki? dalam tatanan gon keluarga. Kok penyen nyaut iki? Yukesi iki sing mengku Saiki lah. Tapi kan dia kan bekasku. Masa lalu ini digulung, membuat lembaran baru. Waktu itu gue ngungkit sing biyen. Ora langkik mungkin kowe. Mulane aku mau nyamani umi nikah nesu iku. Loh, ya wis ini rasa mbok omong iki gawane nang kono iki. Tapi aku yo jujur ngapa lho iki. Yen kok ganteng tenan kok. Ngene kan ngono sing ngeteni kowe lho. Aja banget. Ora batuk nek iki. Pamben elek kabeh. Takon rasamu. Nduk Om, iki lho pamundute Mbah Nos kulit iki. Ayo. Udah aku minta. Sambung wanti dalu. Aku wis sak sambel. Salam. Oh, kangen. Nggih. Paling sok ben poso. Nggih. Yang penting seniman ya seniman, agama ya kudu metodenya apa sih dadi lakon kapitanya iki. Poso iki kok rasa. Iya, alhamdulillah kok penting lho. Ya. Tuturan Pakku. Om. Jenenge nggih poso. Lho aku iki salah tak mau kira. Wah, ya kok kuwi. Soleh tenan kowe, taat kowe, takwa kowe. Ora poso. Sarapan. Kagem bawa betul. Nggih. Ya, santai kula Om. Oh. Bet, telikone sampo dhewe. Balik runung nek. Sudah. Kuwi konsep. Kabeh konsep terus kobong. Ambok pengen mut-mutan dasi kuwi. Ora kene heran. Ya, Umi. Alhamdulillah. Suaranya itu bicara. Alon bae itu. Sing penting itu nikmat. Nggih. Ngeten iki ya termasuk ibadah Mas Ayo. Lah kok saged? Mungkin ngetokke swara sing mirengke kepenak dur gawe senengi atine wong akeh. Nggih. Iki nggih ibadah. Nggih. Ngoten lho. Kok sampe barang iki ya dipikir. Keterak 500 kok tenger-tenger kok. Ya, bar iki poso. Waduh, iki jan. Wong kuwi jodoh rezeki pati derajat pangkat sumindi marang Gusti. Ora usah dadak mbok pas semelang kuwi. Iki nek nuturi ra teblok blas. Otak idoni mari ngene. Engko potongan lehmu kira-kira anggarane awake dhewe potong di Potong di suras ndek nane utak. Iki tegese panitiane tertib kuwi. Iya. Nono. Ayo to sambung rasa
Sik nduk, stop dulu. Bentar. Pak sing ngarep Jutron niku Pak. Pak bakul kopi. Niku lak betot kopi to. Kopi lak biasane cah cilik-cilik seneng. Yang paling sing cilik-cilik tengah niku. Kopi niku yang paling. Yang ngajak pun jan niku sik. Sik yang terakhir ora tak atas ya. Nggih Mas saya nggih. Nggih. Nggih kopi niki. Nah. Nih, pencak cilik-cilik sing nang paling yo niki golek berkah terus yo. Nah, niku ditutupi cah cilik-cilik ngoten ngendi ya, Nih. Nggih. Nih, sing nah, keroyokan sing cilik sik mesake. Lah, Nah, sing cilik sik. Nih. Nah, cilik. Nah, sama sik. Nih, sing kami. Pokoke Pak Harsono barokah itu bumi ini. Ini Pak ini. Nah, bukan sih. Nah, Mas Lutut bayar sih kan. Mulu penak to kok iso. Dompet boleh. Kasih ruwahe penuh barokah, Bro. Dompetnya kluthuk. Oh. Gini. Wis ora mesti bayar sih, tidak itu. Nah, ora kok bayar isin lho kowe kudu Pak Harsono iki piyane blobok. Entah bakal ngenteni kok iso. Sak lembaga lho. Loh, paling ora ki melu seneng kok iso. Yo ndak itu. Pasti pinten sih? Hah? 100 wis ono ndang ditulis sih. Mosok minum 100 ya. Wis ta, dadak peni lan iso. Ayo sing ikhlas lah. Minum 100 lho ku lho. Nggih to, yo ta, Bro. Nggih. Kalau sampe barang iki yo contoh-contohne. Nah, ya to Mas Aryo. Panjenengan iki gawane katang bisa kula wonten iku lho. Sak kopi iki lho. 200.000. Wis sisan kopine didunjuk kok. Usah gula. Ya sing alus wong ikhlas lho itu. Yo biar rezeki kalah ya. Jual nyai sepuh-sepuh mari kendhaline. Wes. Sampai pisan. Masuk. Lah, bakal aku ini, Pak. Bakal aku. Dek tak lu kasih wis dek wingi to bentek pisan. Sesuk poso ya ben ngrawas suwi lah. Oh, karena aku seoker. Wah. Yo. Tembang menika dilaporaken dhumateng petunjuk kula Bapak Hari Wuryanto kaliyan Ibu saha Pak Dr. Purnomo ingkang sampun dipun lantik mongko dados Bupati Wakil Bupati Kabupaten Madiun. Insyaallah awake dhewe sowan besok tanggal 19 April Mas Yuju. Alhamdulillah. Nggih, Pak Haji Heriwon nggih. Nggih. Wis, niki Bapak Haji latihan. Ayo. Ugi ngaturaken dumateng Pak Darno Wono Asri ingkang sampun kepareng bali kula rumiyin matur nuwun rawuhipun. Ya, Nduk, masuk, Nduk. Umi Habibah. Gambaranmu
matur sembah nuwun. Menika ugi kulaturaken dumateng keluarga besar radio